Mancing lur, mancing nyetrek. Lor. Nyetrek, nyetrek. Trek lur. Trek Apa iki, lur. lur? Wih, Ayo. wih, Gede wis, kok. wih lur. Seroke ndi lur? Wis salah ae kok njemuk sira ora gelem. Cekel wae, cekel wae, cekel wae, cekel wae. Cekel wae. Rada suwi ra apa-apa, Bos. Ya. Kelek kok kuwi. Ya. Ya. Ayo, cekel, cekel. Asik. Wis lur. Wis. Kuwi atom kan gede kuwi. Golek lah anu seser. Kayak dilik kok. Ngerasa katek. Diolor ae ra apa-apa to. Kayak pirang menit lho kayak. Kayak dilik kok, Bos. Wah, kowe nyetrek terus. Ora itu iwak aku, Lur. Ora itu iwak aku, Lur. Tekor iki ora itu iwak aku malahan. Ora itu iwak aku, Lur. Ora itu iwak, Lur. Aduh. Cur. Cacam kowe tuh iwak terus lur, kira tuh iwak. Wes, rapas. Kuwi atom kan gede. Golek